Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Murwani wiwaraning carita ngongak jagating budaya. Marsudi ing reh budaya karana luhuring budaya tadya ukuraning jiwa jawa. Para pini sepuh, sesepuh ingkang kula bekteni sarta siniyudan dening para pambrayan para tamu kakung sinedahan putri ingkang winantu ing pakurmatan. Langkung-langkung kadang sutresna pametri budaya saha pambrayan ageng wonten ing parekan Kaponan Luyungan Sidoarjo Sragen ingkang tuhu luhuring budi. Ngaturaken wilujeng siang wilujeng pinanggih kalih kula lan sak keluarga ageng paguyuban campur sari jangkep Alrosta. Mijil saking Banaran Jengkrik Kedawung Sragen Pangarso Banganton Polri Kapulisen bagian kebudayaan. Siang kalenggan tasih nglajengaken panglipur ngemban dawuh panjenengan ingkang mengkugati Bapak Sutarno adalah Ibu Sri Utam nenggih ingkang mengkugati ing siang kalenggahan netepi ing reh darmaning sepuh Biwalda putri kinasihipun nenggih taneng ayu Roro Ellen Lorenza Mahaswari ingkang sampun sembodo jinatu krama kalian Mas Bagus Yogi Dwi Setiawan jalutanaya saking panjenengan Bapak Suyanto adalah Ibu Umu Nur Masida pidalam saking ringin larik musuk Boyolali. Saestu mugi siang kalenggahan kula lan sak keluarga ageng Alrosta dadosong panglipur mring sedayanipun para tamu kakung saha putri langkung-langkung ingkang mengkugati siang kalenggahan kelenggono lan kepara ndada samudayanipun tertentu kathah ing reh kekiranganipun lumantar kula nyuwun agenging samudra pangaksami. Siang kalenggahan Alrosta sowan kinantenan Panca Hangga Widawati setunggal Bapak sawiji badhepun tepungaken yang saya sebutkan namanya mohon berdiri Mbak Leni Setia saking Boyolali Keparang Jumeneng. Yang kedua Lita Savana Tasih Madu Karanganyar. Yang ketiga Lisa Rahma Boyolali. Dita Merlin Bekasan Noni Aprilia. Sagutamu kakung saha putri para penisbu ingkang winantu ing sekolahan Basuki pripun gojekipun kanca-kanca degrek ayo salam pambuka katun.